ngrembakake sabda ngawuhake raharja. Panglimbang 5 menit dina Rebu Kliwon tanggal 28 Januari taun 2026 kapethik saka Injil Markus bab 4 ayat 1 tekan ayat 20. Jroning sawijining asesmen KBM sawijining guru sebut wae asmane Bu Endah. Aku nate mlebu kelas sing kahanane jan nyebai. Kejaba semangat sinaune kendu, murid-murid ing kelas iki blas ora ngajeni gurune. Anane amung guyon slometan saengga Bu Endah banget kangelan ngarahake mituturi enggo aweh piwulang. Sak jam pelajaran lumaku, Bu Endah tetep durung bisa ngendhalekake kelas. Marga rumangsa tanpa guna aku mbiji guru ing kelas iki, aku ngusulake Bu Endah mbaleni asmen KBM ing kelas liya. Ing kelas sing iki kahanane banget beda, murid-muride tertib diwasa. Asile si guru bisa mulang kanthi becik. Mula bijine anggone mulang ya ora ngujiwakake. Prastawa ing Cecala ndak angkat minangka pancatan panglimbang waosan dina iki. Ing waosan kacaritakake menawa Gusti Yesus lagi memulang ing sapinggiring segara Galilea. Akeh banget wong padha teka ngrungokake. Panjenengane memulang migunakake pasemon bab wong nyawur winih. Saktemene pasemon mau ngrembu gegambaran bab Gusti Yesus piyambak kalawan para pamirengi. Gusti Yesus mapakake diri minangka wong kang nyawur winih. Dene pamirengi kagambarake jroning patang kahanan lemah kang ketiban winih. Galengan kanthi lemah bantat, lemah ngemu watu, lemah katuan ribebondotan sarta lemah loh. Ayo padha kita unceki. Tanah galengan kanthi lemah bantat sajak ndumuk marang para ahli Taurat lan wong Parisi kang tekane ing kono ora kepengin krungokake piwulang dalem Gusti Yesus ananging mung kepengin weruh njur nacat. Lemah ngemu watu kang sawise winih mau tiba ing kono urip sedhela banjur mati ndumuk marang wong-wong kang banget kasengsem karo carane Gusti Yesus memulang ananging lebar kawulang ora ana sabda kang nyantol ing ati pikiran jalaran kalalekake. Lemah ketukulan ribebondotan ndumuk marang wong-wong kang ora tuhu ing piwulang jalaran maneka warna perkara kayata tansah kuwatir mring uripe. Wong saduki kang mata duwiten sajak bisa kalebokake ing golongan iki. Dene tanah loh kang sawise ketiban winih nukulake tanduran kang ngasilake wong tikel-tikel temtu ndumuk marang saperangan gedhe para murid kang temen-temen ngayati sabda piwulang dalem saengga kabar kabungan sumebar merata saindenging jagat. Sawetara murid kang unju kayata Santo Matius, Santo Petrus, Santo Yohanes, Santo Yakobus, Santo Filipus sarta Santa Maria Magdalena. Para tresna pelem kinasih, nadyan pasemon iki sakawit katujokake marang para pamireng dalem Gusti Yesus rikala memulang ing gisik segara Galilea. Ananging ketuk saiki isih laras karo kahanan. Ora kabeh para pendherek dalem Gusti Yesus dadi pamireng kang becik. Mula ya ana sing amung Katolik KTP, ana kang katolikane saumur jagung, ana kang tansah katolikane mendlap-mendlip jalaran ora bisa munjer lan mantreng gegulang iman kapitayan wit akeh perkara nanging ana kang padha dadi Katolik kang militan. Muga waosan dina iki dadi peling lan timbalan kanggo terus berjuang saengga mbuh akeh mbuh sithik para pendherek dalam Gusti tetep ngasilake woing pertobatan lan woing kabar kabungahan. Sing wigati awake dhewe ora ngendelake diri pribadi ananging pasrah sumarah mring panuntun lan kekuataning Allah yang Roh Suci. Suawi sami munjuk Kunjung asma dalem yang Rama sayang Putra tuwin yang Roh Suci. Amin. Gusti Yesus kawula munjuk sembah nuwun
awit kekeran sabda dinten menika. Mugi kawula saged dados pamireng sabda ingkang satuhu saengga ngawuhaken karaharjaning gesang bebrayatan ageng lan alit. Amin. Kunjung asma dalem Yang Rama sa Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin.